ke dewe kok loro ya di lakone wis mateni wong kowe di papat durung kuat lima ya di dereng tumomo isih durung tumomo enam di enam dereng tinanem isih durung enam durung tinanem ya ngono pitu di ombo Allah wajuh jagat wasisane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau sinung geng lo, perasaan lebih baik jembar. Menopo taluan kakang ini, tabang tang tangis, wah besar terai pun mari. Alah di, terai tare wangi, bebasan unggah gunung mudun jurak, ambekane wong tua kerenggosan, gudak marang adi pemanahan kok. Itu sebutan lu berapa kali sih adi pemanahan? Dewek nek dolan yang omahku orang gawa seneng dateng ngoten padiresan nong padiresan dewek nek malah gawa susah susahipun kados pundi ngene ya di rikala aku macul ana sak tengahing sawah kae kae ra ana wit klapa oke kekalian kok ya. Engkono ana swara sing tanpa rupa. Jebul tak dungok-dungokke kuwi mau mapane ana nggoning wit klapa sing tak nyenden. Engkono swara kuwi mau saka sapa wonge kang ngentekake degan siji engkono bakal nurunake wiji sejati ana ing Nusantara Jawa kaya ngono di banjur degan kuwi mau sak bisa-bisaku tak penak mongko sampean dhewe ngerti apa iki wite dhuwur dadaku nganti mbret kabeh larane ra karo-karuan mergo kepengin njukuk degan kuwi mau sawising degan tak jukuk tak gawa bali nang omah aku urung krasa ngelak urung krasa luweh degan tak titipno mbak yumu wadon tak pengen ngombe sapa wae aja meneh ming kowe bojoku aja nganti ngombe degan kuwi mau aku mesengono dumadaan adi pemanahan teko nyang gone desaku itu nang padesan disi degan kuwi mau diumbe di sawise kuwi mergo aku ra uga kepenake nurunake wiji to mlayu tak budak ora ketep nganti aku njaluk turun siji nganti turun nem durung ketep nganti pitu jawabe Allahu alam. Mongko nek iki sik tak gudak meneh, aku ra kuat ambek aku dak entek dak bongko. Dadi sia di pemanahan ngendika Allahu alam. Allahu alam. Dan kuwi turun pitu. Turun pitu di rambung turun pitu pemanahan nembe turun giring. Bisa manggon ana sak isoring delamaan waton uripku mau gelem rekoso tegese rekasaku ra tak wis disikno to di mangke kula nyanyi kuwi kaya ngono ampun ngantos pitung turunan to pitung ramban turun pemanan sadrepun turun pemanan rampung kula ego kersanipun turun diwing mangke nderek mukti nderek ngrasakake kuwi dalak seneng Pak kudune ya kaya ngono. Yes, alhamdulillah. Kulo paringi ngertos. Yen sedhi pemanan nampi nugraha.
alas Mekau sampun dipunaturake kan Kanjeng Sultan Hadijaya. Wis diparengne. Alhamdulillah. Tegese aku wong tuwa melu seneng atine. Heeh. Lah yo mengke dengan saged nderekaken raske kamu. Lan sewu. Nggih. Kula nuwun pambiyan oleh Kakang Ki Ageng Giling, para muda karuna nomlan ing padesan nderek sengkut ngrewangi siadi pemalahan dari babat. Oh kaya ngono. Lah iki mau upama babat bocah ra padha lume. Yen ngono aku sego sing nang omah kae to. Sayur jangan. Nggih, kula tak wangsul. Kaya ngono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mongso-mongso kumiwiti babat aja nganti mbutuhake siji prajurit pajak. Ngaten apa-apa. Aku mau wis ketemu karo dulur tuwa. Kakak iki dire. Oh, ngono. Nah. Nom-nom sore paderesan ben melu dibantu. Suluka nom-nom sore Mbak Lamber iku ben melu dibantu. Oh, ngono. Krewani nggo babat. Dadi ora rasane rusuh lho gak kasane. Panembahan angkat Sultan Hadijaya kuwi. Ya iya ta. Rukun niku agawe sentosa, serah kuwi agawe kuwi. Kuwi kewan semut, Pak. Kuwi kewan semut. Kewan semut kecil. Nek kene rukun bisa nggawa balung. Balung sing cedhak diangkat sendiri. Ora beda yen kulo padha rukune. Bisa gembel kot. Balung bisa sampunane gole babat. Nggih, mungkin iki kalampahan para bebau gogol saking lawean selo kadirusan pikantar hadyan slamet lestari dodo orang mari alas sawiji apa. Sing boten ngertos Mbak Yu Giring dianggup anake Kakang Giring. Sampean niku lho Kakang Giring wis tuwa lho umure.
ning mergo bojone enom. Ngaten lho, menika jodoh. Eh jodoh. Tuwa jodone enom nggih wong. Iki malah kuwi. Nek tak rasake malah kuwi. Piye? Kudune sing nyugo iki sing nduwe. Nggih. Nek malah tamune sing sing iki kosok bae. Aja dadi atim. Kabeh kira endi sing ana ta dhewe. Mergo semono, nek kowe kok nganti ngrasakne masakane Mbak Yu munggire. Lho, kula raja. Masakane Mbak Yu ngiring kuwi enak nggih. Enak mesti nggih. Kakang giring toso terus e. Lho, piye? Aku iku mendinane jambu. Nek wis kok pon-ponan lho. Kakangmu iki kok pon-ponan. Embon. Randane Ali Sanjaya. Saestu napa? Niku yo Mas Seto ae lho. Kok ngerti? Lah kok nek aku kok dadi ya bedo Sanjaya. Wah, ngono keterak susu kedaluwarsa. Sampeyan iku lho, Kak. Kakang Giring, Kakang. Oh iya. Nggih, mau. Dile apa yo, dile apa yo. Sami, sami. Sing apik niki do mangan sinambi ibu pesinden peparing pasogatan suara ning aku njaluk lho napa ini njaluk napa yo ibune adimu lho ya pesimu ni napa kakak Giring wah, monggo presiden. Jangan apa nih? Jangan gori. Jangan gori. Jangan gori to, jangan tewek. Jangan tewek. Dirasake. Nah ya sepurane lho, Di. Masane ono pancen mau lho, Pak. Rasane sedulur. Thank you.
Dan Gori sing masak pecubo ngetekan kene saka padesan kan sing lembedhe. Enak kok sedhep. Eh sepurane. Dikena diarani jangan gudeg. Sajrone
ning iki mau aku tak takon gonmu babat alas mentok kuwi mau opo wis nyuwun palilah engkang kagungan always yes kon tak bali mabur kakak. Gonmu babat alas mentau kui mau opo wes nyuwun palela ing kakungan saiku sampun kakenan saiku sampun ya wis kaya ngene wis ora tapet. Assalamualaikum warahmatullahi tau wis entuk palinga sing kagungan. Kula jawab sampun. Sopo? Kang Sutan Hadiwijaya. Dudu kuwi sing karepe. Sing kagungan kuwi Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul. Sampun ngantos kathah pangkorbanan bebau gogo sanitalis awal akhir keparengo kakang juru musuh betul kula badhe insun kidul kebaikan kanjeng ratu kidul kang juru wis tuwa bet ora beda karo aku padha kepong pelote. Kanjeng Ratu Kidul kuwi ora kersa muni wong sing tuwek-tuwek kaya kowe aku kuwi. Ora kowe. Nak mboten kuwi asring sinten malih. Ya anakmu, Danang Sutawijaya. Mergo kula wis tuwa to ala. Nak Danang nom sing bagus. Eh. Ya anakku tok leta. Durmu Danang jare ini. Ya. Gua tak randi ya.
Awit katuran periksa kanjeng.
kalenggan menika Rama pemanan nampi Nugroho wujudipun alas metaok ngersanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Dene ing pengangkah alas metaok badhe kababat mugia dados padukuan ingkang rame tur kuncara. Mila kula sowan ngersanipun Kanjeng Ratu Kidul sepisan. Kula badhe nyuwun wonten ngersanipun Kanjeng Ratu Kidul. Nyuwun apa to Kaki Danang Sutawijaya? Sepisan magepokan lan alas metal. Sak menika sampun sepalih anggenipun babak. Mugi-mugi enggal rampung. Sarta metal dados padukuan ingkang rame tur kuncara. Bakal ingsun wujuti Kaki Danang. Matur nuwun, Kak. Apa meneh Kaki Danang? Kula nyuwun benjang kula kedah dados ratu wonten ing tanah Jawa. Bakal kasembadan Kaki Danang. Apa meneh Kaki Danang? Dipun barengaken malah. Kula nyuwun Kanjeng Ratu. Sang anak turun kula benjing ugi kedah dados ratu teng Jawa. Bakal kasembadan Kaki Danang. Apa meneh Kaki Danang? Tiang-tiang ingkang ngrencangi babat alas metaok mugia slamet lestari widodo ning ing sambikala. Bakal ingsun wujuti Kaki Danang. Apa meneh Kaki Danang? Sampun Kanjeng. Kula kinten kok sampun. Apa meneh? Sampun. Apa meneh? Astu. Sampun Kanjeng. Apa meneh Kaki Danang? Sepisan melih sampun. Sampun kula nyuwun. Yen pancen kaya ngono, korining panu bakal ingsun tutup. Kaki Danang Sutawijaya. Kanjeng Ratu Blosu. Sekabeng panu bakal ingsun wujuti. Nanging menopo? Ingsun iku bakal duweni bebono. Lajeng menopo iku dipun kersakaken Kanjeng Ratu Kidul? Sliramu sak turun-turunmu kudu lati marang ingsun Kaki Danang. Kaya mangkono. Menawi boten sagah ora bakal kawujudan. Kepiye Kaki Danang? Saguh apa ora? Kula sagah kan. Saguh. Ingsun kangen marang siramu. Kepengin lati marang siramu Kaki Danang. Sendika ngestu. Kula enggal caketa marang ingsun Kaki Danang Sutawijaya. Mama puter sak dene. Kaya mangke. Kaki Danang Sutawijaya. Kanjeng Ratu. Rumangsa bagya mulya penggali ingsun kalamun tosan dengan lawan siramu kuyo mangkini. Kekarane wonga thank you.
kidul sowan ana ing pinggiring samudra kene. Kula nemu sedika ngestaken, Pak. Yen kaya mangkene, Kaki Danang Sutawijaya Kanjeng Ratu iki. Ingsun bakal mundhut pamit, bakal ngedhaton ing samudra. Suwawi winujeng kundur. Monggo, Kang. Tiang-tiang sengancani kerencangi babat alas mentau kali bapak kulo suwunke mugi-mugi selamat situ. Apa meneh? Sampun niku tok sekawan, Pak. Apa meneh? Sampun. Iki sedempur. Lho nek wong liya lho jaluk lo pangestu, yo jaluk keselamatan. Lho bapakmu kok ora suwunke? Bapak tenan. Agar ketemu wong wadon wis lali sapan dhewe ta. Kali gawene sebentuk rasane. Mboten ngaten, nyatane kula kesuban pun ampun kali. Kula jaluke mleh. Nanti kepanggih kali Kanjeng Ratu Kidul. Lawane panyuwun wis ditutup. Wis rapo? Terus pripun? Ya muga-muga bapakmu entuk sarape kabeh para punggawa. Lan tenaga sing melu bapakku, bapakmu slamet alis ing sandhang. Ayo bali. Ana bapakmu. Apa iki? Ya bali ning ngene, kange entuk ning sewa. Ngapunten nek niki kula durung iso mulih. Terus kula ajeng sowan ngersani Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Napa? Dikangen ah. Kangen karo sapa? Kapang kali Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kanjeng Sultan apa Kanjeng Sultan? Kanjeng Sultan. Kok dangu apa betul sopan wonten pajang? Lho nek kowe durung tau dadi aku. Ya aku tau dadi kowe. Nggih kula niku mun dangu betul sopan wonten pajang. Kula niku diarep-arep kalih sungkem karo bapakku. Nggih Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Nggih. Wis rampung bali ya. Nek mun rampung tak wangsul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong tuwa diarusi. Kowe ora menduwi karo bapakmu Hadiwijaya. Nek kepen ketemu karo Yeah.
Thank you.